berlatih. Salah satunya dengan menetapkan proses pembukaan. Oke. Pambuka pasinaon menika wonten tetembungan para kadang kakung putri Redha Muda Minulya. Ini adalah kalimat yang selalu kita gunakan untuk latihan. Monggo mangke menawi nalika badhe dipun kembangaken utawi dipun ngrembakakaken malih para kadang kakung putri Redha Muda Minulya mliginipun para nimpuna ingkang tansah pinayungan ing Gusti. Upami ngaten, monggo. Namun pada hal ini memang saya membiasakan untuk menyampaikan kisi-kisi yang selalu kita gunakan di dalam pembelajaran Panoto Wicara. Selamat malam, selamat bergabung. Ini dari mana yang baru saja hadir di daerah? Saking Ungaran Barat. Oke. Iki. Monggo. Ya, saya lanjutkan dulu. Ini artinya atau maknanya saya kira sudah kita bahas pada minggu kemarin. Kemudian ada istilah engdalu menika. Ini tampaknya juga sudah sering digunakan pada dialog setiap hari. Menawi dialog dalam bahasa Jawa menika guneman nggih, guneman saben dinten. Badhe kawiwiti gladi Panoto Wicara ing medhar sabda lan Panoto Cara. Artinya memang dalam hal ini dalam lingkup Panoto Wicara kawiwiti gladi yang akan diawali gladi menika latihan. Tadi ada yang tanya di grup ya, gladi itu apa gladi atau gladen atau apa? Gladen bisa sakit, gladi bisa sakit. Panoto Wicara artinya di sini adalah pembelajaran. Ya. Panoto adalah menata, Wicara itu bicara. Yang di dalamnya ada medhar sabda dan Panoto Cara. Maka di sini dilanjutkan sumangga manengku puja itu berdoa. Bapak Ibu para kadang. Ing salubunipun tetembangan sesarengan lah. Wonten tembung salubunipun menika ngangge tembung rinangga Bapak Ibu. Arkais, kata yang jauh. Maka akan kita munculkan untuk membiasakan diri. Sebenarnya saya ini provokatif Bapak Ibu. Dari hal yang sudah tidak digunakan. Tapi kalau sudah terbiasa istilah salubunipun ini akan menjadi isian yang ada di dalam perbincangan kita. Salubunipun kula wonten ngriki badhe sowan bisa digunakan dalam salubunipun. Sebenarnya, sejatinya ini bisa menjadi semacam kalau bahasa Indonesia itu kelitik ya. Kalau hadir juga nggak apa-apa, tidak hadir juga nggak apa-apa. Manungku puja ing tetembangan sesarengan saged nanging dateng ngriki lajeng dipunjukan supaya rada kondhang ben diarani wong iso basa. So, kadang kawis menika mawi basa Jawi menika boten namung kabetahan saged komunikasi nanging ugi ngunjukaken kahanan kawontenan, memperlihatkan kemampuan. Nah, ini yang agak memang cengkah atau berbeda dengan keadaan yang ada di masyarakat. Sumangga manengku puja ing salubunipun tetembangan sesarengan. Tembang kawiwitan.
Artinya di sini tembang akan dimulai. Tembang dimulai. Ini adalah paragraf yang berisi tentang pengantar dari pembelajaran. Itu. Sampaikan secara lugas, maka pengucapannya semacam ini. Para kadang kakung putri, werdo mudo minulya. Kita sepakat koma dan titik itu adalah berhenti sejenak untuk koma, hela nafas, dan titik itu untuk menarik nafas, nyedot dan keluar. Itu berarti ada 2 kali. Para kadang kakung putri, tidak usah nafas, werdo mudo minulya. Nafas, keluar. Ada jeda yang lebih lama. Itu teknisnya Bapak Ibu. Tapi nggak usah dipikir, kalau napas dipikir nanti malah stres sendiri. Mikir napas mlebu kalau metune iki rada wis pasti naone sampai santi bahlu ning meditasi. Nggih. Saya lanjutkan secara lengkap. Ada kakung putri werda muda minulya. Ing dalu menika badhe kawiwiti gladi panata wicara ing medhar sabda lan panata cara. Sumangga manengku puja ing saluburipun tetembangan sesarengan. Tembang kawiwitan. Bisa dicoba bersama-sama nggih, yang ada di tempat maupun yang ada di daring. Monggo. Ini hanya sekadar kesepakatan kita untuk membuka acara atau gladi pada malam hari pada saat latihan. Ini hanya kesepakatan kita dan tujuannya adalah untuk ngulinaaken. Ngulinaaken menika menapa ya? Membiasakan. Nggih. Biasake nganggo tembung Jawa. Kalau ada hafalan, saya yakin. Kalau sudah ada hafalan, saya yakin. Selupa-lupanya kita untuk merangkai atau setidak mahirnya kita merangkai kata atau kalimat, pasti yang keluar adalah hafalannya. Sehingga tampak mampu untuk menyampaikan ukara atau kalimat dengan baik dan lancar. Tampaknya lancar. Nah, ini adalah misi kami sebenarnya, memberikan hafalan itu untuk membuat perform atau berbicara dalam satu panggung itu sudah memesona atau memikat pada awal proses. Mau tak ngomongin dowo-dowo ini jajal lali ya ora kita. Kita kuasai secara fonologis lambang-lambang bunyi yang ada di dalam tulisan Jawa. Ini tampaknya memang perlu kita sepakati lambang-lambang bunyi yang akan berubah, tidak seperti kebiasaan asli. Kalau menikah itu diwaca menika, nah itu. Ana sing i diwaca ing contohnya. Nah, ini akan kita sepakati dalam bentuk skrip difonkan ya. diucapkan sehingga nanti pada saat Bapak Ibu, teman-teman muda menemui tembung-tembung Jawa yang sudah ditulis dengan benar, itu mampu membacanya sehingga nanti akan mampu untuk belajar secara mandiri. Nah itu. Oke. Para kadang kakung putri. Ya. Monggo. Mas Adit, Bapak Ibu menika boleh kalau mau dihidupkan mikrofonnya.
Ini biar seperti cacat cerewet dan lain sebagainya. Dan Mas Adi sudah record ini, jadi tenang Bapak Ibu, kalau lupa nanti recordingnya bisa diunggah di YouTube. Saya sampaikan pambuka sinau, mangke dipun wiwiti sesarengan. Pambuka pasinau semoga. Poro dan kakung putri Perdo mudo minulya ing dalu menika badhe kawiwiti gladi panata wicara ing medhar sabda lan panatacara. Sumangga manengku puja ing salungguhipun tatembangan sesarengan. Tembang kawiwitan. Tembang kawiwitan. Pemanasanipun sampun. Mangke kula matur tiga sekawan, mangke kula menapa Bapak Ibu sesarengan ngendika supados saged rancak. Ngaten nggih. Kula nuladani rumiyin mangke tiga sekawan Bapak Ibu sesarengan. Para kadang kakung putri tiga sekawan. Kadang kakung putri Perdo mudo minulya tiga Perdo mudo minulya ing dalu menika ing dalu menika badhe kawiwiti gladi panata wicara tiga badhe kawiwiti gladi panata wicara ing medhar sabda lan panatacara ing medhar sabda lan panatacara sumangga manengku puja ing salugunipun tetembangan sesarengan tiga sekawan. Manengku puja ing salungguhipun tatembangan tembang kawiwitan. Kalau wau wonten ugi kang ngendika para kadang. Nah, ini kesepakatannya. Pada gambar ini itu ditulis D tanpa H. Maka ilat atau lidahnya, ilatipun menika dipun geget dateng untu ingkang paling ajeng. Kadang. Kadang. Injih. Tanpa H, menika ilatipun dipun geget dateng ajeng. Kadang. Pripun Mas? Kadang nggih. Menawi wonten DH kadang. Ilat menika dipun tekuk dateng inggil langit-langit naminipun apiko palatal. Menika dipun tekuk minggah teng langit-langit mriki. Cobi dipun ingkang teng ngene wihara nipun duduk. Lare ning ndi ya? Nah, menika dipun hambat rumiyin. Dang. Do. Werdo. Nah, kadang werdo. Ini kesepakatan kita, ya, datang skrip yang memuat D tanpa H dan DH, ya, itu kalau D tanpa H itu mudah, lidahnya digeget dari ujung gigi ya, nah, itu.
apikopalatal. Itu apikodental kalau di rumus fonologi ini kok. Ini J. Ini saya kira tidak begitu sulit atas pertemuan kita kedua malam ini. Lah, ingkang menika Bapak Ibu, sampun kuatos dengan saged mirsani dateng menapa saged midhangetaken sak lebetipun grup WA mangke menawi kesupen mandhap lan minggahipun tembang lah menika ngriki kula sepakati ing ngrika ing tembang menika sampun wonten titilaras. Lah fungsi titilaras menika menapa? Fungsi titilaras menika kesepakatan menawi minggah menika berarti angka yang ada di depannya itu lebih kecil daripada di depannya. Contohnya mau 6 menika. Mesti engko nek langke menawi kesupen iki nadane piye? Iki munggah. Mesti munggah. 6 ning siji titik ugi ngaten. 6 lebih kecil daripada 1 titik atas. Nila menawi wonten nada mo menika upami kok tibane 6 mesti munggah. Mangke menawi kesupen iki to. Miwiti apa piye? Lah iki kemutan kesepakatan simbol menika monem cici. Ngaten menika menawi sampun mestinipun Bapak Ibu para kadang wonten ingkang sampun wasis ing bab titilaras nggih. Menika titilaras pelok. Loro jinem loro jinem. Monem cici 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 rolu jiro jinem mo. Nah menika gede-gede. Kula nyinaoni ingkang dateng wihara Bapak Ibu. Awit menawi kula nyinaoni dateng Zoom, mangke saut semaut malah dadosan. Lah menika monggo ingkang dateng wihara saged sesarengan ngapalaken rumiyin, mangke kalih rambahan ngaten supados boten kedangun. Cobi nggih. Semanten menika. Coba ya. Mo tiga sekawan. Iki ana sing suarane beda. Ana sing suara dua. Suara wedok, nggih. Ora usah dibengok. Tiga sekawan. Nggih wonten sing anu suarane ora kancane. Tiga sekawan. Ya, oke. Miwiti tiga sekawan. Miwiti neh. Miwiti neh. Miwiti. Apal ya? Iki podo angkane. Ciji podo karo tine. Ti gelar gladi podo. Gelar gladi ora mungkin nek siji diwaca gelar gladi. Lah mboten. Siji ketemu siji diarep digawa ning tren nganti kan pati podo. Cici. Wah, itu berarti gawe dhewe. Gelar gladi tiga sekawan. Gelar gladi tiga sekawan. Gelar gladi malih. Gelar
gladi, hamiwiti gelar gladi, 3 sekawan. Hamiwiti gelar gladi, nah, hamiwiti gelar gladi. Hafal? Ini gampang. Putra. Nah, putra. Nganggo swara silian ora apa-apa sing putri. Iki nek direndahke ya ora apa-apa. Lurajira cinema Hamiwiti semono sik wae ben ora kebengoken ya. Hamiwiti gelar gladi, 3 sekawan. Hamiwiti gelar gladi, putra, ya, putra, nah, putra. Nah, di sana itu ada tanda jiroji di garis bawah. Itu berarti ada 3 kelompok. Jiroji ada 3 nada di dalam san. San, san, ya. San, yo. San. Tine loro, ada 2 nada. San, ti. Ya, di san, di atasan itu ada 3 nada. Tangannya karo hitung. San. Nah. Santi putra santi. Piye putra? 3, 4. Putra santri. Putra santi. Nggih. Saka ngarep kaya ngene iki. Hamiwiti gelar gladi, putra santi. Yo, hamiwiti gelar gladi, putra santi. Baleni pisan meneh engko dilanjutke ngisore. Hami kawan hamiwiti wis doa. Batuk. Batuk ana sing. Ha nggih. Iki nggih nembe pisanan lah menika ingkang ten wihara menika wonten tiyang 50 menika. Batuk sedaya. Hamiwiti gelar gladi putan di atasan ada 3 nada. Terus ngisore coba. Pama, nah ini bodene dhuwur ana 2. Nah, pamadaring ada 3 sama dengan 3 yang ring lupa. Pamadaring, nah, pamadaring, gos kawan. Pamadaring sabdo sabdo pamadaring sabdo pamadaring sabdo. Nah, lupa. Pamadaring sabdo. Hamiwiti lupat. Hamiwiti gelar gladi, putra santi.
pamadaring sabdo. Ya, apa? Nah, di bulan balen ini apa? Metodenya surah blended mana? Bulan balen learning. Nah, ini ngisore coba. Panotoco. Nah, ini tekan mol. Nemo panotoco. Nah, tekan kono wae. Lopat. Panotoco. Panotoco. Kita ingat-ingat. Mau ketemu mau sama. Lagi nek wis tekan ro piye kuwi? Jajal mandiri. 3, 4. Panotocoro. Lah, 6 ngarep pa dengan ro itu kan sama. Panotocoro panotocoro pa. Lah, tadi baleni jadi ketemu, ya. Panotocoro, ya. Panotocoro lagi. Panotocoro tambahan 1. Panotocoroji. Ya, Cak. Panotocoroji. Kurang kopi ini. Panotocoroji. Lah iki ketemu telu meneh. Ning dhuwure nar karo wi loro. Hitung. Nar. Nar. Terus 6 nar. Wi. Narwi yo. Narwi. Gabung ya. Panotocoroji yo. Panotocoroji. Narwi. Nah. Panotocoroji narwi. Tokon dhuwur. Nanti kesel supaya apal, ndang apal. Kuwi kudune syaratnya kesel. Hamimiti 3, 4. Hamimiti gelar gladi putra santi pamadaring sabdo panotocoroji narwi. Sing terakhir itu kok cepet banget ini, cerdas-cerdas ini arek. Jiroluji, nah jiroluji, muga kalis, muga kalis, muga kalis, muga kalis, piye? Muga kalis, muga kalis, muga kalis. Apal ya? Gampang. Ding dung ding dong, dung ding ding ding. Muga kalis, muga kalis. Engru, tak tambahi engru. Muga kalis engru, jirolu jirolu, dung ding dung dong ding. Muga kalis engru, muga kalis engru. Ye? Muga kalis engru, yuk. Muga kalis engru, nah. Muga kalis engru.
Beda ngene iki. B Panoto cara jinarwi muga kalis yo muga kalis sing beda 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 lagi beda muga kalis sing beda kanca-kanca dateng wihara saged sumene utawi istirahat rumiyin watu-watu rumiyin ngos-ngos rumiyin nggih lajeng kula tak nembang lebih nggih. Mangke kangge isen-isen panjenengan sumene utawi istirahat. Sumene menika istirahat nggih. Sumene sawetawis berarti istirahat sementara atau sejenak nggih. Kados ngaten. Amiwiti gelar gladi putra santi pamedharing sabda panoto cara jinarwi go kalis sing kita wis Bapak Ibu para kadang ingkang saged sareng-sareng mohonipun Hamiwiti semanten menika keduren mboten Mbak Hamiwiti semanten mboten apa-apa tiga sekawan kanca ingkang dateng wihara sesarengan Hamiwiti nggih ngoten nggih tiga sekawan Hamiwiti gelar dari sabda panoto cara jinarwi Muga kalis ing dipun wongsal wangsuli ambal kalih dosa sak mbotenipun sesarengan sinau dhateng Bodro Santi Institut menika sampun gadah tembang setunggal ingkang apal tembang Mas Kumambang upami mangke kangge sungkem manten lah niku iki saged
nalika penganten kekalih sampun sungkem ring bapa miwah ibu tansah raosa neng sak lebetipun penggalih maratani mreng awakku tuwing uri kangge cakepan sanesipun saged den padha prayitna jono kang karo nangis monggo terus mergo nangis menika janjanipun dipun gagas iki janjane mulih iki digatekke apa ora karo sing duwe gagil iki menika aja kang kumawane. Nah, menawi wontenipun saged ngangge cengkok mboten napa-napa, pun cengkok. Nanging menawi cengkok dateng Zoom menika mangke dipun pejahi rumiyin anunipun, speakeripun nalika kepengin nyengkok lah menika. Hami witi. Nah, upami ngoten. Nah, mangke lak mboten sareng kalian kancanipun. Mangke dipun mute. Menika kangge pambukanipun pasinaon Bapak Ibu para kadang supados kulino setunggal gladen tembang saben dintenipun. Nyuwun pangapunten saben wanci gladen Bodro Santi saben minggunipun lan ugi sinau bab tembung saben minggu tapi saben sambotenipun apal menawi para kadang kakung putri Werda Muda Minulya. Nah, menika saged dipun ginakaken kangge menapa kemawon. Nalika panjenengan sedaya ngandharaken panantikan mawi Jawi. Kula pitados para kadang menawi kok ngugemi bab menika saged seseorang mliginipun para kadang Jawi wonten pundi-pundi papan wonten Samarinda wonten Irian Jaya wonten Kendari wonten laladan Jawi piyambak ugi menawi kok kulino mawi basa Jawi utawi saged seseorang menika kajen keringan tegesipun kajen keringan menika dipun anggap sesepuh pini sepuh haji sepuh menika angger napa menika wonten pasrah nampi mesti pun suwuraken anu menika Rama Darmawan. Nah, najanto janipun namung apal para kadang kakung putri Werda Muda Minulya. Para kadang kakung putri Werda Muda Minulya menika lah menika ngangge lah mboten napa-napa. Bakenipun wiwitanipun sampun menapa menika mencuti utawi memikat hati sampun mengikat pada pandangan pertama. Kados tembung-tembung ingkang sampun kula andharaken kala wingi. Hawi gnamastu namasi di sini dadi Sanggur Pengrat kang mangliputi syarate dinulun mangayun makirti ari kanang palupi rahayu sagung dumadi rahayu mring sagung saking dumadi. Panjenengan pun miwiti ngangge menika najanto cendak lan cekak menika sampun dipun gatosaken. Digatekke iki siji ana sing ngene, wah kok tembunge apik temen ya. Iku siji. Sing nomor loro, tembunge kok angel men aku ora mudeng. Sing nomor 3 wong kuwi kok sombong men nganggo tembung angel. Lah kuwi. Terus ana tembung engko kuwi ora komunikatif. Menika boten kangge komunikasi. Adangiyah menika boten kangge komunikasi, nanging kangge ndonga, kangge ndedonga. Kangge ndedonga. Menawi dateng laladan agami menika sok kadang wis dipun pethekaken dateng kutipan mantram utawi doa agama. Monggo boten dados menapa. Katen. Menika saengga sak botenipun, nah saengga menika sehingga menika Jawi boten lah, menika Jawi.
Lajeng panjenengan dipun wastani wasis utawi mumpuni ing reh basa awit janipun namung ngapalan. Nika kula wangsuli mulih sinambi ingkang dateng mriki ugi sumene utawi istirahat, ingkang dateng dalem ugi bilih kala wau sampun ngendika lan ugi nembang ugi saged sumene sawetawis. Pramila wonten ing pasinaon dalu menika badhe karembak janjanipun menika menapa to reroncenipun tembangan pangapunten surat ingkang dateng bebrayan nggih utawi dateng masyarakat. Reroncenipun kathah para kadang. Reroncen tegesipun rangkaian lajeng rerenggan menika hiasan ingkang dipun lebetaken digunakan di dalam tembang. Nggih, menika. Artinya pada saat kita belajar mengenai tembang nyuwun pangapunten sesorah kemarin itu sebenarnya ini teman-teman yang ada di sini. Kita hanya membiasakan dan menyampaikan fonetis Jawa sehingga panjenengan mampu belajar secara mandiri. Mampu menyesuaikan diri dalam lambang-lambang bahasa dan sastra Jawa. Sumangga tadi tulisannya sumangga kok iso diwaca gitu ya. Itu kesepakatan proses. Terus engko jlundrunge sejarah piye lah. Belum ya Pak nek nulis sejarah sedina sewengi ora rampung kok menapa dalam ini kok sejarah. Lalu kita kemarin, yang ini adalah pelajaran kita hari ini. Pelajaran kita yaitu satu, membuat pidato atau sesorah menjadi lebih indah. Tegesipun dateng mriki menika mboten namung kelas gladen utawi lampahipun acara-acara ingkang sampun dados adat. Nanging pasinaon dalu menika angkahipun menika kelas mahir, kelas lomba. Cara dilombake kuwi riciane kaya ngene iki. Cara lomba kuwi nek menang lomba pidato kuwi apa? Siji, tembunge apik. Nomor loro, fonologisnya mampu berterima. Artinya laladan pundi? Nah, Yogyakarta, Surakarta, menapa Banyumasan, menapa Semarangan. Berterima. Yang ketiga, vokale apik. Angger ana wong kok pidato para kadang kakung putri reda muda minulya. Sumangga kita lah itu mesti cah ajaran. Neng nek saone para kadang kakung putri, nah wis nganggo semacam tanda tanya untuk menerjemahkan koma lagi. Oh iki wong ngomong kepenak. Angger wong ngomong kepenak iki kabeh dadi kepenak. Komunikasi untuk pasangan, untuk rezeki ya saka komunikasi sing kepenak iki Pak Tar nggih promotan menika. Para kadang kakung putri reda muda minulya. Ini hubungannya dengan olah vokal dan isi konten. Lah, saka isi iki sok biasane diwanjuri iki jupuke sing ora biasa. Salah sijine upama kok ana tembang sak jroning pidato, wah mesti penilaian plus. Ana wangsalane utawa nen-nen, ana pariane, ana kutipan-kutipan sing sifate formal, sifate non formal, sifate informal.
Menika adatipun dadosaken berbobot. Semanten ugi dateng bebrayan perkata. Menawi kok lingsem utawi sin ginakaken tembang dateng pidato utawi sesorah. Lah menika saged dipun slimur mawi kutipan lan ugi unen-unen. Ujug-ujug nganggo pekaten ingkang saged kula aturaken, kridaning ati datan bisa bedah kutaning pasti. Budidayaning manungsa ora bisa nduwur garising kuwasa. Nah, itu maka akan menjadi nilai plus ini. Wah, tembungnya kok apik. Hafalan. Unen-unen kuwi hafalan kanggo ngiseni sesorah. Menjadi berkualitas. Dari hafalan ini akan menjadi kualitas. Gitu. Menika janipun senjata yang sering digunakan oleh para kurator atau para ahli pidato tipan. Time is money. Nah, itu kan juga hafalan. Gitu. Terus apa? Over and over again. Misalnya kayak lagu. No woman, no try. Menika salah setunggalipun yang akan kita sampaikan di dalam pembelajaran. Nyuwun pangapunten kula gaduh-gaduh menika. Kadang-kadang kula mawi tembung bahasa Indonesia teras menika mboten betah Bapak Ibu. Nggih menawi pun keparengaken kula mligi ngangge basa Jawi ngoten lah malah. Kula mardika ngoten. Nggih. Para kadang ingkang dipun sinaoni ing dalu menika inggih bab setunggal tembang saklebetipun sesorah, unen-unen saklebetipun sesorah, dasanama saklebetipun sesorah, dasanama menika sinonim nggih. Upami kok mawi para kadang kakung putri werda muda minulya lah menika sinonimipun menapa? Para kadang kakung putri ingkang matang. Para kadang kakung putri ingkang kinasih lan sak ben paragraf menika prayoganipun ben. Menapa melih saklebetipun paragraf saben kalimat menika prayoganipun mawi kata ganti supados saged ketingal panjenengan menika wasis anggenipun mendika. Menika bab sesorah lan ugi kutipan-kutipan bijak lan basa rinengga. Lah menawi mboten saged dos pundi? Apalan rumiyin. Apalan rumiyin. Lah menawi dereng apal, maos. Pak Presiden mawon menawi pidato ingkang penting menika ugi mawi catetan nggih Bapak. Nggih. Lah wong kados kula panjenengan, gitu. Badhe mawi catetan mboten menapa. Catetanipun dipun damel alit-alit mboten menapa, gumantung caranipun piyambak-piyambak. Kala wingi kula kepanggih kalian pemasrah manten mawi catetan alit tembungipun sae. Nggih kula kula puji kula piyambak ingkang damelaken kula. Lah menika ngangge angel napa ngangge ingkang sedeng Pak? Ingkang angel sekalian Mas. Oh nggih. Tuhu katur dumateng para kadang kakung putri minulyang Gusti. Ngoten niku tembung-tembungipun. Dahat tanpa pinundi. Ngoten niku. Oh, tembungipun sae ingkang ngendika ugi juga ceneng sae. Lah menika malah dados gumun dredegipun ingkang nampi. Nah, menika sanjata namipun jimat kalima usada. Kalima usada. Kalimat janipun kalimat usada. Semua kalimat yang bisa digunakan untuk tombo maksud itu. Nah, kalima usada niku menawi sak menika kok pilih kepean menika. Kepean. Jimat kalima usada. Lah menika kok pilih panjenengan mangke dereng apa kok sampun dipun dadak masrah nabi dipun tampi
Oh, para kadang Bodro Santi Institut menika ketawa ngaten niku. Kula mawon ingkang masrah. Upami kok Mbak Yunipun nikah. Lah menika panjenengan ingkang nampi. Kakung putri boten menapa-menapa. Ampun ngantos dipun benten-bentenaken. Sinten ingkang badhe kepengin dipun benten-bentenaken? Nggih. Kakung putri kok dipun sambati utawi malah tawa. Kula mawon ingkang masrahaken Mbak Yu kula. Wah, bapake gumun iki kesurupan apa? Nanging menawi kok putra piyambak kados Pak Dar, kula mawon ingkang masrah ampun. Niku kados-kados boten wonten tiyang saged. Mawi catetan boten menapa kalimo pusada. Kalimat menika kalimat pusada. Boten kalimasada nggih, kalimasada benten kalimasada menika salah setunggalipun jimat dhateng pewayangan ingkang dipun ginakaken kaliyan Puntadewa. Menika kalimasada. Nggih. Menika boten penting Bapak Ibu. Kula lajengaken kemawon saged dipun waos piyambak. Nggih, asumsi dari pembelajaran ini saya kira harus memikat ya. Ini ada istilah memikat. Harapan kami lulusan Bodro Santi Institut mampu menjadi pemikat dengan bahasa-bahasa indah, dengan banyak hafalan yang sebenarnya yang dihafalkan itu hanya sedikit di wilayah yang sedikit. Yang paling banyak kan Surasa Basa. Untuk salam pambuka, ukara pambuka adangiyah. Nyuwun pangapunten, salam pambuka adangiyah lajeng pambagya wilujeng lan ukara pambuka. Menika ingkang dipun apalaken. Pun wonten rumusipun, gampil kemawon gagas. Kok nek sakne lali, oh iya aku kudu ngomong ukara pambuka. Nek wis lali, adangiyah kok lali ming separo apalane. Mongko wis disambati ning acara masrah kemanten. Awigna mastu namasidi sinida. Aduh lali. Minangka purwakanipun atur lah ora apa-apa. Mboten menapa. Nggih. Nanging prayoganipun lulusan menika mangke saged mincuti, memikat hati, membuat mantap seluruh audien. Jangan sampai ragu. Sampun ngantos upami hawigna mastu namasidi sinidaha. Terus neng mic kuwi ngomong, "Duh, apa ya terus iki?" Ah, kuwi ampun. Kendel kemawon mantep. Sinidaha. Minangka purwakanipun atur mboten menapa. Mboten menapa. Mangke dangu-dangu apa. Kula ugi kados ngaten menawi kok pikantuk sesrepaning saking mirengaken Mbah Narto Sabdo wayangan. Lah menika lajeng boten mesti langsung hafal. Sura dira jayaningrat lebur dening pangastuti. Sura sudira jayani kang rat suwuh brasta tekapi kang ulat darmastuti, ulah darmastuti. Rumiyin mboten apa. Sura sudira jayani kang rat ngoten nika kula bribet dateng mikrofon. Ora apa-apa sing penting tanggo terus. Tak catet, tak waca tanggo. Menika. Pak Widodo Broto Sujati ngendika Jogro Angkara Winangun Sudira Marjaing Westi. Tak rungokke, tak rekam ning pinggiran. Lah nek takon wae. So kadang kula ora ana wektu Pak napa Pak? Ya mbuh aku ya lali ngono kuwi. Nah, mau nalika kok dipun jelasake jebul kuwi tembang kinanti. Wah, lho gampang ning aku ngapalke. Jogro Angkara Winangun Sudira Marjaing Westi. Wara kasopwasa sastrane Draweda muni Suradira jayaning ngrat lebur tining pangas
tuti. Lah, tak tembungke biasa joglan para winangun Sudira Marjaeng wis di kuwara kasup kuwasa sastraning jero Weda Muni. Suradira Jayane ngrat lebur dening pangastuti. Tak tambahi. Sura Sudira Jayane kang ngrat suwuh brastra tekabe kang ulat Darmastuti. Mekaten lampahipun adicara nuwun. Deng dah mulih wis itu apa. Menika. Mantap. Menika. Katen nggih. Lajeng dateng mriki ugi janjanipun mangsuli Bapak Ibu. Supi mangke dipun sesarengan. Lah menika perlu diingat-ingat bahwa untuk surasa basa tidak usah dihafalkan. Boleh menghafalkan satu untuk kepentingan Bapak Ibu, teman-teman yang ingin belajar untuk sesorah khusus. Upami, kula pentingipun masrahke utawi nampa manten. Monggo dipun apalaken. Benjang kula sukani tulodo sesorah pasrah nampi manten lamaran gitu. Dodok kori, dodok lawang. Monggo mosok dodok lawang kok dadak di. Nggih mboten menapa nanging tetep kula sukani. Lah menika ricikanipun ingkang benten dateng surasa basa. Lah menawi kok dipun napalaken rumiyin surasa basa masrah manten monggo. Menika kabetahan ingkang sok adatipun dipun ginakaken. Mekaten. Surasa basa lan ukara panutup menika dipun subi kangge objek ingkang dipun ginakaken kangge rerenggan. Surasa basa dipun tambahi tembang lan basanama. Ukara panutup dipun wimbuhi unen-unen lan kutipan bijak. Manggenipun dateng pundi? Menika dateng upami. Ah, nggih. Menika kaliten nggih Bapak Ibu. Dateng mriki wonten ing bagian nomor gangsal menika. Cobi kula kaos nggih. Pramila kula sakadang ingkang cubluk ing seserpan reh Subasita. Mugi-mugi pinaringan agung sanggan nganten pisang sanggan jampi sedah lan warna-warna ingkang badhe kaaturaken kanthi wujud rakiting tembang Mas Kumambang. Kurang srana sanggan penganten puniki sedah jambe uga pisang jangkep kalih pareni wujud tresna mugi amimbuhi suburing kekadangan. Namung nyatanipun hamung timun wungkuk jaga wimbub bebasanipun. Bapak Ibu ingkang kinurmatan, penganten kakung Mas Aditya SPD ingkang kathah kekirangan sumpun ing seserpan lan sapanunggalipun. Menika menawi mantep. Menika mboten ketinggal lucu. Nanging menawi kok pisang sanggan jampi sedah lan warna-warna ingkang badhe kaaturaken kanthi wujud rakiting sekar gambuh laras pelok pathet enem lagi mesti diguyu. Sareh
ngomongi penak badhe kaaturaken kanthi wujud rerakiting sekar Mas Kumambang. Langsung sekar Mas Kumambang. Kurang srana sanggan pengantenku niki. Padha karo mau jane sing kok. Mung iki kaceke rada ndledek. Menika para kadang saderengipun sesarengan gegladen wonten ingkang badhe mundhut pirsa sumangga. Oh ya, ada yang mau bertanya, kami silahkan. Bertanya menurut pirsa Bapak Ibu. Monggo, Mas Adit bisa menambahi volume yang ada di sini. Loh, berarti suaraku ragu. Izin Bapak Ibu semonggo bilih badhe mundhut pirsa utawi tanya pinangsulan utawi bertanya. Kalau tidak kita akan melanjutkan latihan ya. Latihan membaca. Kemarin sudah sampai di bagian keempat. Okay. Maka akan saya lanjutkan. Nah ini, yang berwarna biru ini adalah dosonomo. Para kadang kemudian diganti dengan Bapak Ibu ingkang kinurmatan, diganti dengan sagung para rawuh, yaitu dosonomo. Kemudian untuk tembang, ya ini termasuk tembang tadi yang saya maksud di bawah. Sagung para rawuh mekaten ingkang saged kula aturaken. Lajeng menika wonten unen-unen. Sepat rawa mlayu ing dami-dami. Lepat kula nyuwun lunturing pangaksami. Menika menapa? Parian nggih. Parian. Parian cangkriman apa wangsalan? Parian. Pantun. Okay. Biasanya permainan bunyinya ada di belakang atau diambil di tengah dan di belakangnya. Misalnya ini sepat rowo, lepat kulo, okay. Melayu ing dami-dami, nyuwun lunturing pangaksami. Kemudian mugi panjenengan sedaya tansah pinaringan rahajanipun Gusti. Jogro angkara winangun sudira marjayeng westi. Kuwara kasuk kuwasa sastrane Jawa muni. Suradira jayaning rat lebur dening pangastuti. Matur nuwun. Rahayu sagung dumadi. Rahayu mring sagung saking dumadi. Nuwun. Bisa dibaca dalam bentuk mantra untuk tembang Jogro angkara winangun. Kemudian untuk kutipan atau apa tadi istilahnya? Kata mutiara atau maaf. Ya, kata bijak kalau di sini saya. Kutipan bijak ya. Kutipan yang mengandung kebijakan. Menika salah satunya saya ambil dari pementasan Kinarto Sabdo. Entah itu Kinarto Sabdo dari mana, saya tidak tahu, tapi ini bagus. Kridane ngati datang bisa mbedah putraning pasti. Budi dayaning manungsa nora bisa nduwa garising kuwasa. Ini berarti
Seseorang tidak bisa diukur. Seseorang itu mungkin dilihat tampak tidak begitu mampu. Jelek, kluwus, cilik, ireng, jebul, nek nembang apik. Jebul nek manata cara nalika nganggo beskap ketok bagus sih. Ini kridane ngati datan bisa bedah kutaning pasti. Di dalam hati itu tidak bisa menduga sesuatu hal yang pasti. Oh, gede iki anu gede wong iki bodho, gede wong iki sugih, belum tentu. Nah, ini orang Jawa selalu berhati-hati dan karena berhati-hati kemudian menghormati. Ini sebenarnya sindiran atau satire. Satire untuk orang yang akan menerima atau orang yang akan nompo besan, nompo pengantin. Karena di sini ada istilah mugi-mugi kerso dawuhipun Mas Adit SPD kalian putri panjenengan Sisi Milawati SSN saged kasembatan kanthi gantang tanpa itu menapa. Kridane ngati datan bisa bedah kutaning pasti. Budidayaning manungsa ora bisa dari sing kuwasa. Awit saking tata panampining sedya pring ada temuan ancaman, tapi sopan, satire, tapi tidak tampak karena tidak komunikatif. Ya, memang perlu ada hal yang tidak komunikatif, namun harus dirangkai dengan rinenggo, dirangkai dengan indah. Wis ora komunikatif, tembungnya elek, nah ora miguna. Wong ada sebagian tembung yang perlu digunakan untuk hiburan. Wong ngomong niku lah dangu nggih menawi masrah nampi manten. Sak mboten-mbotenipun gangsal menit nembe kecepeng puasipun. Lah menawi mboten nonton hiburan sak lebetipun tembung. Menika ugi ndamel stres. Raosipun dangu. Lah hiburan menika menapa setunggal? Bab ingkang aneh menika hiburan. Gitu. Bab ingkang ngageti menika hiburan. Bab ingkang lucu menika hiburan. Bab ingkang damel raos ewah menika hiburan. Menika kriteria humor. Humor lah. Kadang kula menika rumiyin mendhetipun penelitian di humor. Dadi ngerti anu kriteria humor. Menika perlu diingat Bapak Ibu, para kadang kakung putri Praja Muda Minulya. Lampah sak botenipun gangsal menit sesorah panjenengan sedaya mewah kula menika prayoganipun mawi cak-cakanipun ukara ingkang dinamis boten namung lugu tawi mriki. Damel kaget lan sak panunggalanipun damel sengsem menika prayogi dipun ginakaken wonten sabenipun sesorah. Supados nalika kok sampun los kontak konsentrasi penonton utawi nupeksa. Nupeksa menika penonton, nupeksa wonten ngriki menika wardinipun orang yang melihat dan mendengar menika nupeksa. Para nupeksa menika mboten lajeng kecalan lacak utawi panjenengan namung dipun bicaraken. Sokan wonten niku pembicara yang bisa diperhatikan sejak awal sampai dengan akhir. Lah menika janjanipun wonten resepipun. Salah setunggalipun inggih menika tembung nyuwun pangapunten ukara ingkang dinamis. Lah kados menika kula matur menika nggih kangge iki kok apa lah. Menika perkataan. Pramila sumangga sesarengan jlimeti tembung-tembung malih menika apalan malih sesarengan wiwit saking inggil dipun waos ngantos dumugi paripurna boten sisah mawi swanten mikrofon nanging kepara monggo saged sesarengan ngandharaken kanthi tembung
umi-umi utawi banter boten napa dhateng dalem. Ingkang dhateng wihara monggo saged sesarengan maos nggih. Supados kulino sakbotenipun wonten ing pepanggihan ngantos dumugi kaping 3 sesorah mangke wonten bab ingkang saged dipun ginakaken. Kantun setunggal pepanggihan para kadang bab sesorah benjang kados ing kurikulum ingkang sampun kawadhar menika teknis anggenipun mawi mikrofon lan alat-alat sanesipun ingkang saged dipun ginakaken kangge memanisipun wicara sesorah. Taksih wonten sak sesorah awit kathah para kadang ingkang taksih nembe kemawon mlebet dhateng menika. Dados menawi sampun sedaya ingkang mlebet menika intinipun mangke pinanggih wonten bab panata cara lan sanesipun saged dipun pirsani dhateng grup WA. Sumangga sesarengan gegladen wiwit saking nuwun ngantos dumugi angka 7. 3 sekawan. Nuwun awi genam hastu nama sidi sinidahan dira sang murbendra kang mangliputi sarate dene ulun mangayun makir yari kanang palubi rahayu sagung dumadi rahayu mring sagung saking dumadi ingkang kinurmatan para sesepuh pini sepuh aji sepuh ingkang pantes tinulat sinudarsana sumarambah para kadang kakung putri Redha Muda Winaya murwakani atur sumangga panjenengan miwah kula ngunjukaken puja udyastuti dumateng Gusti ingkang Maha Agung. Mugi-mugi adicara ingkang gumelar menika pinaringan gancar tanpa beda purwa madya wasana. Para kadang ing lampah sowan punika keparengaken kula mbabaraken wigatosipun sedya minangka duta saraya kula lagu Bapak Wahyudi SS ingkang darbe utawi kagungan kapikajengan netepi darmanipun asepuh miwaha putra kaliyan putri Bapa Daryono MPD. Bebingahipun raketing kekadangan kula warga kekalih. Pramila sowan kula sakadang ingkang cubluk ing seserepan reh suba kita. Mugi-mugi pinaringan agunging pangaksami dene rerengganing lampah awujud sanggan penganten pisang sanggan jam sedah lan warna-warna ingkang badhe kaaturaken kanthi wujud rerakitaning Mas Kumamba. Menika ditembangaken boten. Yo tembang. Kurang srana sanggan. Yo 3 sekawan. Kurang srana sanggan pengantenku niki saja uga
sang janda kale warni uga kabeh kuwi wujud katresnan mugi amin bumi suburing kekadang namung nyatanipun ampung timun pungkuk Jogo Wibowo basanipun Bapak Ibu ingkang kinurmatan penganten kakung Mas Aditya SPD ingkang kathah cumpon ing seserpan mliginipun bab lampahipun bebrayan mugi Bapak Daryono MPD lan warga agung ing laladan menika kersa paring anggula wentah prayogani bakal putra penganten kekali. Mugi-mugi kersa dawuhipun Mas Aditya SPD kaliyan putri panjenengan Sisi Milawati SSN saged kasembadan kanthi gancar tanpa rubeda menapa Kridaning ati datan utaning pasti budi dayaning manungsa ora bisa duwa garising kuwasa awit saking tata panampining sedya pring samukawisipun kula aturaken agungipun pangaksami sagung para rawuh mekaten ingkang saged kula aturaken sepat rawa mlayu ing dami-dami lepat kula nyuwun nuturipun pangaksami mugi panjenengan sedaya tansah pinaringan raharjanipun Gusti Jogro angkara inaku Sudiro marjaya pesti Kuwara kasuk kuwasa sastrane jwedha umi Suradira jayane rat lebur dening panastuti matur nuwun rahayu sagung dumadi rahayu mring sagung sakeling dumadi nuwun menika para kadang sampun kesupen ingkang angka gangsal menika boten wajib dipun hafalaken tembungipun akurat nggih akurat awit apalan menika sakbotenipun mangke nyantolipun dhateng penggalih panjenengan miwah kula menika vocabulary utawi tabulasi bahasa Jawa kata-kata Jawa yang setidaknya pada saat keluar cul kuwi apik wong apalan upami sampun cul saged mboten apalan menika kula kinten mboten dados perkawis awit menika dasar prayoganipun pancen sinau ingkang saged menika tataranipun sedeng Bapak Ibu para kadang awratipun mangke dhateng pundi awratipun mangke nalika sampun panjenengan sinaoni bab kala wau unen-unen lajeng kutipan bijak wangsalan lajeng wonten menapa kala wau tembang dasanama niku para mupeksa ingkang minulya wis nganggo mupeksa mergo tau duwe dengaran mupeksa
Keridane ngati ya, metu muncul keridane ngati. Lah dosa nama ugi kapikajenganipun ugi kangge jangkepi nalika wonten tembung ingkang angel. Upami panjenengan cur ngetokke angel kangge wonten institut Bodro Sakti tembunge angel-angel. Tapi para nupeksa lali, wah iki kudu didunke dinten. Para nupeksa utawi para kadang ingkang rawuh. Dosa nama utawi menika ugi konsep dosa nama. Ing pawiwahan utawi adicara penganten menika. Nah, pawiwahan ora kabeh ngerti pawiwahan. Nggih. Mahargya siwi, ya, mahargya siwi nikahaken. Mahargya siwi utawi nikahaken. Nah, menapa senjata dosa nama dipun ginakaken. Kula kinten mekaten Bapak Ibu para kadang minulya. Dalu menika sampun kirang gangsal 12 menit malih. Pramila boten badhe kula bebani kuwota ingkang langkung dangu upami wonten pandangon bingah raosipun manah kula bilih badhe wonten ingkang ngersakaken mundut pirsa utawi pertanyaan sumangga. Mas Didik sugeng dalu. Mas Didik sugeng dalu. Sumangga Bapak Ibu para kadang. Mas Didik sugeng dalu. Nyuwun idi palilahipun. Inggih, Bapak. Kang Mas Didik sugeng dalu. Monggo, Bapak. Tepangaken Mas Didik, kula Budi saking tlatah Lampung. Amargi kula niki yang Puja Kesuma, putra Jawa kelahiran Sumatera, mbok bilih wonten bahasa kula sing tumpangsuh nyuwun agunging samudra pangaksami nggih. Kadosipun menawi saking swantenipun sampun jarweni timbang Gusti Agung ingkang gesang dhateng Jawi, Bapak. Ampun ngoten, mengke kula mabur malah. Ngeten Mas Didik, setunggal ingkang Iki Bapak Budi, bilih pun wansulis pisan malih. Taksih dipun mute Bapak. Dipun tutup anunipun menika. Oh, nggih. Nyuwun sewu Mas Didik, jenengan niki wau ngendika enten bahasa Sepertinya sinyalnya itu tidak stabil. Iya, tampaknya sinyal itu. Inggih. Barangkali untuk menunggu, barangkali ya apa? Mungkin Bapak Ibu, nggih mbok pilih ya, mbok pilih dari barangkali. Dari watu pasir kericak ngoten. Mbok pilih sinambi nenggo Bapak Budi saking Lampung oneng kabudayan wonten ing Jawi. Wonten ingkang badhe mundhut pirsa rumiyin. Ada yang mau bertanya, kami silakan. Kula lajengaken Mas Didik nyuwun sewu. Sinyalipun awon sanget. Sinyalipun awon sanget. Nggih. Mboten menapa. Nyuwun
Cemilanipun menapa Pak Dikuso? Cemilanipun hati, dalem wonten Merapi. Inggih. Bapak Rustam mbok bilih wonten pinanggih Bapak. Taksih dipun mute Bapak. Sagedipun biyantu Mas Adit menika mute-ipun kadosipun dipun mute saking admin. Kadosipun nggih. Ya itu tutup Pak Adi sampai. Pak Adi tusuk itu kan. Monggo Pak Adi tusuk. Keparang badhe derek miterang. Inggih. Inggih. Menika babakan Ayudi. apa nggih? Kalau rumiyin menika wonten ingkang ginakaken biasanipun nek wonten Boyolali menika nuwun kawula nuwun menika terus para pini sepuh ditambahi malih aji sepuh. Nah menika wonten semanten menika abdi dalem saking Keraton Surakarta menika nglepataken yen nek wis pini sepuh rasa do kaya aji sepuh, rasa do sepuh cukup jiwa. Nah menika dos pundi Mas Jiji? Prayoginipun kados pundi? Nggih wonten mriki menika nek Boyolali mriginipun lingkungan kula menika radi kathah para-para ingkang kasebat kalau wau abdi dalem. Kinten ya para-para menika tanggung mangertos menika dos pundi prayoga. Matur nuwun. Inggih kula wangsuli. Janjanipun menika dipun wastani tembung saruja dados penguatan. Penguatan upami ingkang kinurmatan para sesepuh ingkang pantes tinulang sinudarsana menika sampun cekap janipun. Nanging lajeng dipun sukani para sepuh kurung buka kurung tutup pini sepuh lan aji sepuh. Ada dua kategori sesepuh yang dituakan menika pini kalian aji. Mila sok kadang kawis menika sok penggalanipun ingkang lajeng kados tiga itu memiliki standar yang sama, kelas yang sama. Janjanipun sesepuh titik dua, pini sepuh, haji sepuh. Sesepuh ada kategori yang dituakan itu ada pini dan haji. Sing diajeni karo sing di ya. Memang benar-benar tua. Maka terus upami menika janjanipun upami sampun aji sepuh pini sepuh sesepuh pini sepuh ngaten mboten usah ngangge aji sepuh menika mboten dados menapa Pak Dikuso kepara wonten bombongipun raos anggenipun badhe ngajeni dhateng liyan pramila tembung utawi komunikasi menika berkembang pramila prayoganipun dhateng Bodro Santi Institut boten namung derek-derek. Menawi kok derek-derek nalika ngendika sesepuh, pini sepuh, aji sepuh menika ampar menawi derek-derek. Nanging menawi ngertos werdinipun suraos lan ugi cak-cakanipun dadosipun mantep.
Lah, janjanipun mantep niku ginanipun menapa? Mantep niku nggih ginanipun kangge supados piyantun menika gugu nuhoni estu ngaten. Boten wonten raos gawang. Ngaten. Ingkang badhe dipun andharaken klebet sedaya suraosipun. Ngaten. Kala wau kula matur ingkang kathah matur menika kula nggih. Mestilah Bapak Ibu para kadang ugi saged midhangetaken. Oh iki ragu. Oh iki mantepe ning kene iki wis menguasai, sing iki ora menguasai. Nah menika ketinggal. Nah ini permainan psikologi, Mas Kruso. Terus pada saat sesepuh, bini sepuh, aji sepuh menika wonten ingkang dipun sentil, yang merasa bangga menika mesti wonten. Pun Pak RT nalika disebut mesti main uang. Wah, ya aku sesepuh iki. Nah, ora ya bini sepuh atau aji sepuh. Bingung deh kategori sing. Pokoknya yang penting disebut. Sing tua-tua ya para sesepuh. Sing tua-tua mesti ngene-ngene mantuk-mantuk. Apa meneh MC-ne utawa sing masrahe karo nontoni sing tua-tua utawa pejabat dumateng para sesepuh karo bini sepuh Pak Haji sepuh. Lah sing tiba Haji sepuh sing delala Pak RT lah aku. Wah, aku sing ngaji. Nggih, monggo. Sugeng Pak Didi. Iki sugeng dalu Bu Suwani Salatiga. Nggih. Areng badhe nyuwun matos. Menawi tasih wonten sebatan menika para pepunden. Menika leres menapa mboten Pak Didi? Awit tasih wonten ingkang nyebat para pepunden. Lah wonten ingkang maksani nek para pepunden ki rak wis meninggal kuburan ngaten kok leresipun pripun? Aturun. Nggih. Pancen nggih Bapak Ibu mliginipun Bu Suwani. Awit ingkang sampun dipun tepangi yang sudah dikenal di masyarakat memang punden itu ya. Gonbinge itu punden. Nah, terus mesti dengarannya para pepunden wah sing disebut pepunden so para pepunden mliginipun pepunden kula Boko Santi Palu. Nah, itu wah aku kok di punden-punden itu kok dipatok wis lah. Lah menika kados pundi? Lah menika kula prayoganipun nalika sampun mangertosi werdinipun ndadosaken mantep ing bantos nalika wonten ingkang ngundut pirsa lajeng saged mangsuli kanthi enteng. Pepunden saking tembung pundi? Lajeng pikantuk purwa nggih. Dwi purwa pupunden dados pepunden. Pupundian dados pepunden. Pundi menika dipun pundi menika dipun aji dipun hormati lan sak panggalanipun ingkang wujudipun sae-sae. Pepunden ingkang yang istilahnya disangatkan gitu. Yang sangat dipundi, peparing kok matur nuwun awit saking paringipun. Ambek ning matur nuwun awit saking peparingipun. Lah ketok kan sangat ngajeni sing menehi. Sangat ngajeni sing dipundi. Pramila muncul wonten tembung pepunden. Mila menawi kok ragu utawi taksih dipun anggap menika wingit, awit pepunden menika wonten tembung punden. Wonten tembung pinundi. Ingkang pantes pinundi pundi. Para pepunden ingkang pantes pinundi pundi. Nah, menika penyangatan sarujo juga. Nanging ing para sesepuh ingkang pantes pinundi pundi. Menika upami dateng laladan menika punden menika wingit. Kados daerah Kudus mesti punden menika logika bermainnya adalah tempat yang wingit.
Kula lahir dateng Kudus, lahir saking Kudus, mesti punden iki mesti wingit ning kono di tempat pesarane Mbah sing paling diajeni ning kampung punden. Sakral. Menika mboten maiben Bu Suwani. Dados iki pancen laladan utawi kawontenan. Pramila nalika sampun pirsa besukanipun menapa, dosa namanipun menapa. Para-para ingkang pantes pinundi, ingkang pantes sinuyutan nami tetep dipun ajeni nanging Nanging kados wingitipun. nggih. Mboten maiben Bu Suwani. Awit wonten ingkang lho pepunden iki nek wis sedo ning kuburan ngaten nika lho wonten ingkang ngaten lha menika saenipun nggih kala wau ngaten Pak Didi ngagem dosa nama sanesipun langkung Langkung. Artinya dalam menyampaikan sesurah itu salah satunya adalah tidak memunculkan sara. Termasuk sara itu ya bahasa yang tidak berterima di wilayah itu. Menika wonten salah setunggalipun ingkang dipun tembak Bu Suwani saking Solo Timur. Kalau memang tembung itu tidak berterima, maka dicarikan dosa nama. Gitu. Nggih, matur nuwun Pak Didi. Datang Bodro Santi Institut menika mboten lajeng gugu karepe dhewe. Nanging kepara prayoganipun salah setunggalipun ingkang dipun cakaken dan pribadi menika ajur-ajar. Tegesipun ajur-ajar menyesuaikan dengan keadaan yang ada di lingkungan masyarakat tersebut. Nalika benjang wedalanipun Bodro Santi Institut najan to wasis ginakaken basa Jawi. Upami kok badhe nyukani para kadang foto, upami badhe nyukani utawi melibatkan komunikasi ini harus melibatkan banyak orang. Kita juga tidak boleh ragu untuk menggunakan bahasa yang komunikatif. Para kadang keparenga dumateng ingkang rawuh mliginipun kulawarga. Mundhut silanipun akrami kalian pengantin utawi foto. Itu belum komunikatif. Maka kami ulangi sekali lagi untuk seluruh keluarga. Kami harapkan untuk dapat berfoto bersama pengantin berdua. Hanya mesti di bawah bimbingan Bapak dan saya. Ajur-ajar nanging boten lajeng boten saged basa. Ketepo apalan lan ugi sangunipun kedadepan nanging ajur-ajar menika penting. Salah setunggalipun ginakaken tembung-tembung ingkang boten dipun siriki dhateng laladan-laladan tertentu. Wonten pandangon sanesipun utawi panyarwe Bapak. Pak Rustam kala wau dereng ngendika dereng lajeng paring sesulung. Matur sembah nuwun Mas Didik. Iki namung sekedap nggih, sing bab masalah kepean niku nggih, sing jamak lumrahipun niku kepean niku kan biasanipun bab umpami nami tiyang utawi papan lan panggenan. Ya, dene kepean ingkang kala wau jenengan aturaken niku sing bab nggih wosipun tetembungan menika sok menika mboten damel fokus niku nggih Mas nggih. Terus napa nggih? Napa enten napa nggih? Nek kados kula sih biasanya nggih semacam nek pointer-pointer mawon. Mungkin kula rakit piyambak, nek nggih sampun saged-saged nggih ngeblank Mas. Mbok menawi enten napa nggih treatment napa tek napa kados pundi kula nyuwun piterang nggih nggih ngangsu kalih panjenengan lah sing ngaten. Iku ingkang sepindah nggih. Ingkang angka kalih Mas nggih nuwun sewu. Kados kula piyambak kan panci tasik sinau lah. Sinaosa kadang-kadang niku keblandrang nggih. Tiyang niku nyuwun tetulung ning aslinipun nggih panjenengan kula niku pancen dereng saged ngaten lah.
kula niku asring napa nggih ngolah tetembungan sing miturut kula niku pas ning buka miturut kagem yang aneh niku lho sing niku nek miturut panjenengan pripun nggih? Kados menapa? Awis niku mawon nggih. Kados kula asring nek umpami kangge atur pasal penganten nggih kula atur nek tembung pangombyong sak piturite niku sajatosipun mungguh teng tata basa niku enten apa mboten sih? Sing niku sajatosipun kula piyambak asring ngangge tembung niku nggih. Kula sak pangombyong lan sak piturute ngaten. Ingkang sepisan kala wau kados pundi caranipun supados tetep mantep lajeng ketinggal fokus. Kula kinten nalika mawi kepekan prayoganipun pancen kepekan menika kedah dipun sinaoni harus dikuasai. Nggih. Nalika kepekan menika ugi boten lajeng dadakan awit menawi dadakan menika saged ketinggal raosipun ngendikan menika maos. Awit menawi wicara menika benten kalian maos. Utamanipun dateng cengkok. Nggih. Lah, mila prayoganipun nggih pancen dipun waos wangsul wangsul utawi dipun pirsani kinten-kinten tembung ukara dateng mriki menika suraosipun Bang. Lajeng lipatan kelima menika bab penutup Bang. Mila menawi guru kula zaman semanten Bapak pilih Mulat Ki Sendang Mulyono, menika guru sastra kula bab puisi dan bahasa Indonesia sakmangke. Menika kalau kamu mau hafal, kalau PIMNAS mau hafal itu harus membaca, mempraktekkan selama 40 kali. Menika cara bodon. Menika ugi kula lampahi. Nanging estu Bapak, menika lajeng hafal. PIMNAS harus menguasai puisi yang harus dihafal di panggung, harus hafal. Walaupun memegang teks karena judulnya membaca puisi. Menika hafal. Nanging tetap menawi kok ragu lajeng ningali. Menika gina paidahipun kepekan, boten waosan. Judulipun menika kepekan. Kepekan menika nalika lena utawi boten kemutan lajeng kepekan ngoten. Kemutan boten ingkang dateng mriki nalika rumiyin sekolah menika kepekan kuwi metune pas kapan? Oh boten ate. Oh nggih. Kula sak ingkang ngepek. Nggih, lah kepekan kan miyosipun nalika pancen dipun betahaken. Kepepet, menika kepekan. Menawi sampun saged los. Nalika betahaken penutup ingkang kados pundi ingkang dereng saged dipun serat kados Bapak Rustam kala wau. Wonten ukara-ukara ingkang sae kangge penutup. So kadang kawis kula piyambak nalika manata cara wonten tembung ingkang enggal utawi panjangipun menika ukara menika kula serat. Wah, kok tak cangkehan. Pami kok wonten candranipun Swargi Kisena beberapa. Wonten lampahipun menapa? Taman menika Taman Sopo menika sae sanget. Lah lajeng kula wongsal mangsuli kula catet. Taman Sopo ingkang linambaran Babut Kencana. Nah, wonten Taman Sopo gedhe semono kok linambaran Babut Kencana. Tansah panunggalan. Lah menika kula serat. Pramila seratan kepekan menika kula kinten wonten gina paedahipun nanging piyambak-piyambak Bapak Ibu anggenipun ngecakaken mesti benten-benten. Kepara prayoganipun pancen sampun kagungan apalan ingkang boten dipun apalaken sepisan malih namung surasa basa. Menika saged werni-werni, saged dipun isi werni-werni. Nanging kepara nalika sampun lebet YouTube Bapak Ibu ngatos-atos upami sampun pajeng utawi PJ
judulipun. Kok panjenengan dipun syuting utawi nyuting diri pribadi, lha kok anggar pembukaan kok padha wae. Lah menika konangan mangke Bapak Ibu. Oh, jebul apalane mung kuwi. Nah menika, oh apalan jebul. Nah, bila sak dangunipun mangke kita tetep kalian sinau kalian alam, sinau kalian kaum. Menika ingkang bab kepean, lajeng ingkang bab wonten tembung-tembung ingkang boten limrah, boten saged dinampi lan sak pangalanipun. Kula kinten kados dene pangombyong. Sang tembung ombyong nggih. Ombyong iki diombyongi kaya woh-wohan. Nah, diombyongi. Menika prayoganipun, lah menika namung bikak-bikakan nggih, Pak. Ampun ngantos dipun ginakaken kangge lawan bicara. Pangombyong menika sami kelasipun kalian sudung lan sak panunggalanipun. Pangombyong menika asor kedahipun kangge diri pribadi ingkang dipun asoraken. Sedaya pangombyong panjenengan kula tampi kan berarti asline ngece. Wonten sudung upami. Monggo mampir datang sudung kula. Sae nanging menawi kok nggih, monggo sudung panjenengan badhe kula ampiri. Lah, monggo sudung kuwi kandang babi. Sing dalah iki kanggo mampir datang gedhong kula. Lah kan mboten sari. Gubuk ya menika. Nggih kula badhe mampir teng gubuk panjenengan. Lah menika nggih. Prayoganipun mawi menapa? Sakula wangsa. Kula wangsa menika langkung inggil tinimbang kulawarga. Boten keluarga nggih. Keluarga saking tembung menapa? Menawi keluarga. Ngelu saking tembung ngelu. Ngelu sirah. Boten kula warga kula warga. Kula wangsa, wangsa bangsa. Nggih. Ora kadang sakula wangsa. Menika prayogi. Neng sak pangombyong kok diombyoki. Dan bar bedak entuk sak ombyong. Anu lah menika prayoganipun boten mawi ingkang boten ngajeni datang. Tidak memberikan penghargaan terhadap napa menika rombongan lain. Sami kalian ginakaken menawi bahasa Indonesia menika rombongan kalian gerombolan. Nopo? Berarti marang arep Makassar mainin iki. Mas Indra siapa wonten pada Marang bakal anu paman karo PSG Pati. Wah. Kartarisin. Oh betul. Iki mbok pilih ngaten Bapak Rustam. Mbok pilih wonten pandangan setunggal malih. Setunggal malih. Lajeng mawi lah menika kula boten main pancen wonten sa lampahipun kahanan menika wonten lah menika lah nanging prayogi menawi dateng mriki boten mawi lah menika ingkang saged kula aturaken. Pertami-tami menika ingkang sepisan. Nggih. Kaping sepindhah menika boten kula ginakaken Bapak Ibu najanto menika dipun nggih dhateng masyarakat. Pindah. Ingkang badhe dipun beto pindah sekeca. Nanging kula ugi boten tegel ginakaken. Janjanipun ugi wonten dhateng anu paugeran sepisan. Nanging prayoganipun menawi Putra Santi Institut mawi sepisan. Ingkang sepisan. Boten ingkang sepindah. Badhe pindah wonten pundi lah menawi dateng pasinaon mriko permadani lan sak panunggal mesti ngoten gurunipun. Badhe pindah pundi ingkang sepindah. Janjanipun menika wonten paugeranipun kok saged pindah. Pindah menika wonten. Nanging lak kula boten tegel matur. Ngoten bisa. Nggih. Mangkeh, nah wonten ingkang kepengeten nggih. Mangkeh kangge
mangke. Nggih. Nanging prayoganipun boten ngangge mangke. Ing mangke Kang napa kedah ngendika ing mangke. Langsung bae mangke panjenengan badhe foto. Nah, langsung mawon kepareng foto sesarengan. Mangke menika semacam kilir lidah, penyakit bahasa yang sebenarnya kita berpikir lamban kemudian untuk menunda tembung jeda itu ing mangke. Menapa mulai wonten tembung wale, sepisan wale. Wonten. Iya. Lah menika boten ampun. Malih ya malih. Sepisan malih. Nggih menika isen-isen bab tetembungan ingkang dipun napisaken awit wau ugi wonten ingkang mundhut pirsa. Sepisan malih Bapak Ibu para kadang kakung putri Redha Mudominoyo kanthi sesanti Jogro Hankara Minangun Sudira Marjaya Wesdi Wara Kasuk Kuwasa Sastrane Jero Wedomuni Suradira Jayaningrat lebur dening pangastuti rahayu sagung dumadi rahayu ing sagung dumadi mugia pinanggih malih lampahipun gladen sesarengan saben malam Jumat kanthi sehat utawi berkas waras tanpa itu. Sepisan malih nyuwun pangapunten namung wonten lepat kula andhipun matur nuwun sugeng dalu rahayu rahayu rahayu. Matur nuwun. Atur sembah nuwun Mas Didik. Matur nuwun Bapak Ustaz. Sami-sami. Kawulipun. Matur nuwun Basih. Anu terang Bu nggih. Gung dalu mohon izin le. Nggih. Pamit rumiyin. Matur nuwun. Matur nuwun Bu Suwani. Pak Budi, matur nuwun. Pak Punderin Bogor, matur nuwun. Bu Tins dan Garwo. Matur nuwun. Bulis Tiani, matur nuwun. Ini juga ada adik-adik dari SMA ya. Pak Purwanto Kudus, matur nuwun. Mbak Meta, matur nuwun. Sedaya kula aturaken gunging panuwun ingkang boten saged kasebat setunggal setunggal. Kula izin lih Bapak Ibu para kadang kakung putri Redha. Ini